Kalau sering di tamu, gue sih jazai, jazai bahmu. Tapi alhamdulillah, baru kayak aku ngomong-ngomong, saya kira orang sing jaluk apa? Jazai. Oh iya, itu pada anak dukun, enak. Enak. Nah, karena sajane kan aku yo mau jupuk jope wong. Kayak aku kan wis kiai keramat atau bobol luwes-luwes. Mosok ana kiai dukun tak saingi kan yo. Wis. Wis pepen dan jatahku. Amin. Meskipun sing dukono curiga. Wah, Ki ah mari jembar rezeki. Bareng wonge plengan. Kenapa plengan? Lah jenengan kok melarat. Wong jalu ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nate maca kitab. Cerita teng kitab niki kisah nyata. Ana wong jalu ijazah tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Dijazah ini ceritane Sayyid Muhammad teng kitab Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta 'alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim. Masyaallah hafizan nabiy masyaallah kana malam masa lam yakun wala haula wala quwwata. Dapal ya. Balen ya. Ayo dal. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta 'alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim. Masyaallah kana malam masa lam yakun wala haula wala quwwata illa billahil azim. Terus alamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Terus Allahumma inna a'udzu bika min syarri nafsi min syarri kulli tawabatin anta akhidun binasiat ya narofi ala sirotim. Santri ising di ijazah ini ya rata kurang ajar ibu santri bawa ngapa mas pokoknya bong songun iku lah kok bintu mbah murah ngomong santri ku pelengahan mergo ngerti kia ini ku pincang bertiba dan pincang ijazah orang ini kok bintu ku ngelirik ngelirik mergo kia ini ku luka sikile ku luka kayak bertiba berkepleset batin lah anak ku hafidhah nabi lah apa jangan ngalami ngono ku. Jadi kowe ora usah dan ngijazahi jalbur rezeki. Mesti wong iku plengakan. Uga ana alpat. Ya ora ana ninja. Kok anane ning meja surat tagihan. Wong kan yo ora ngandel, iki kan. Tawadhu. Singkat cerita iku si sapa? Ya kiai ini ngerti nak. Lha opo ki melengak-melengak. Akhire wonge jujur niku. Ya kula kok kepikiran iki jare ijazah. Tolak balak kok jenengan dhewe bar kepleset. Jambe kiai ku yo lucu. Dino iki aku lali moto. Iya delalah, dino iki aku lali. Akhire ngempon nang ngoten. Akhire terkonfirmasi napa? Oh, nek cerita-cerita. Ya lah kadang ijazah ngene iku. Lah misale terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni neneng di. Lain aja gimana zaman aman tadi kayak ada ijazah laduni jalbur rezeki ojo. Angko yo kelira keliru duit ran duit si ijazah yo sabar kan karwan kisong lakon ya boh. Karwan kisong boh. Kulo niku di konco ini kisah nyata. Konco kulo biasanya nak jalan tinggal kulo niku yo bodoh tanggal 10 tak mergo dekne kiai. Suatu saat dolan nggon kula tanggal loro, loro sawal kan gak lazim kanca padha kiai nek dolan loro sawal bene kan bukaane kiai kan sampai piro? Bodho kupat ya. Kiai sedengan nek kiai kok kula ya sak wulan misale kan ngono kan ono. Ngono iki ono klasifikasine. Aduh. Nek kiai desa wis dina bar to. Pak sak kowe kurang piro? Setengah. Nek kiai top ning kene piro? Seminggu. Tapi kalau tengah naruhan tak syariat, wes dinobar itu, ruwet. Lo kalau sering, bodo hari pertama berduhur moro sawah. Ono ngarit ngarit berdua. Pokoknya sing biasa ngarit syariat no berduhur sing ngarit. Beruang roh nak, bodo ora penting. Sementing ku kiai kiai mereka dua santri ku, ku ngawam mes nek mati awam mua. Gak gus cocok. Aduh tina, ku emel bodo barang lopo. Walhasil ku, dolan iku tanggal loro. Mau apa cerita? Ndekne yo kiai kurang pegawean, tanggal 1 Sawal iku ndekne yo kiai nek sak umur kula menjen kanca kula teng sarang cerita. Walhasil iku manso Ramadan summa atba'hu sitan min Syawal fa ka'anna ma somat dahra kula. Wes khotbah ya mesti ana sing masuk to dan masih kiai pahpo ya mesti ana sing masuk kan. Walhasil ana wong 10 lugu tanggal 2 iku poso. Utun wong iku. Sowan kiai ini pas rokokan. Protes, Bu. Getun iki kula anut jenengan. Jebule jenengan ra kena ditut.
Was dene eleng langsung sore nenggonku. Kapok aku dalil iku. Lah aku yo goblok lah opo dalil ngono barang ku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Boso iya. Suareng sowan kene kene pas rokok getun kula iki boso. Lah kok getun sepuh iki? Kula anut jenengan jule jenengan gak. Lan kula mulai nyiyai nganti sik ora tau. Nerangno fadile poso Senin Kamis wis ora tau. Bahaya iku. Wah, kena santri elek-elek ngene iki ya. Komplain ribet to. Santri yo kadang nyuwun sewu yo rada kurang ajar dadi delok kok kiyaine iso nglakoni ta ora. Was bariku nek nek kuwapok. Saiki dalil wis didelok sik iso nglakoni ora. Akhirnya mendalil, kabeh nabi ku prilakune kok umume wong wis gampang-gampang wae dan padune ra iso apa? Padahal nabi ra tau kok umume wong mesti spesial lho. Enak wae dene. Ya dadi tak baleni nah. Jadi ning dinggon resiko santri ku tinggi. Ya mau, murid-murid Ibnu Abbas ndak semuanya ku kelas A. Diono sing nulis. Lah dulu itu kan ndak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan-cetakan iku. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline. Nggih, rungono. Imam Syafi'i mboten gadah kitab. Muk gadah kitab jeneng Al-Imla. Al-Imla iku sing akhire dadi kitab om, dadi Risalatus Syafi'i kabeh iku muk Amla alena Syafi'i ukaza. Amla iku ngemlakno. Mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Dan kowe latihan nulis. Lah dhisik iku Imam Syafi'i dhewe murid misale iki Imam Buaiti, iku Muzani, iku Robi, murid. Iku sing papan atas, ana sing murid sing guring-guring gloyor-gloyor sithik. Nah. Untuk gloyor akeh barang ora terima sithik. Lah dadi dawuh Imam Syafi'i iku yo riwayate beda-beda. Kayak takrib pak kitab sak ubrit, takrib pak kitab cuwile. Ora Fathul Qorib rada gedhe nek Fathul Qorib takribe. Lu kitab cuwile kok wa fi nuskhatin kadza wa fi ba'din nusah. Ini gara-gara misalnya aku ngomong terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Wabe nulis kabe menikola Gus Bah, ruwet kan bareng aku mati saya bisa dikonver terus do buka praktek dewe-dewe ada yang bejobo, ada yang perapatan ada yang jembatan, pokoknya buka praktek apa, di yang gelem ngiyakno kan sini masjid, ya, tepak enak sini masjid. Ya mulane dhisik naskah itu enggak bisa dihindari apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji yo ditulis. Lah akhire apalane santri mau yo asalamualaikum jurnalan tab taufat lam rabbikum fi mawasimil haji. Wah ribet kan. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ana ngono barang ngono kira-kira ngono. Kira-kira gambarane. Akhire terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir ndekne dikira Quran. Dong yo. Sesi apa paham top top ya semua top wah amin boleh semua top lah dan amin si Arab Arab dongo itu wes kok serau amin ya jadi benar-benar ngerti lah hadis hadis Nabi gengoten dawai kiai gengoten.